yang paling mengkhawatirkan dari generasi-generasi akhir zaman. Ya, kita ini kan termasuk akhir loh zamannya. Generasi-generasi di belakang nanti yang paling mengkhawatirkan, mereka mulai mudah untuk cari makan, mulai jarang kelaparan, tapi kemudian kosong dari sisi keilmuan. Dia sering lapar dari sisi keilmuan. Artinya orang tidak lagi memiliki kepedulian terhadap keilmuan, tapi lebih kepada peduli terhadap apa yang menjadi isi perut. Ojo nyongkit paut ning MBK lho gak antem ya. Ora ana hubungane karo kuwi gak antem ya. Ora ana hubungane. Wis pokoke ngono kuwi. Ora ana hubungane iki. Wis pokoke dawuhe ngono. Wis terus kon ndi mau? Kok MBG? Oh ngawur. Iki lho tekan ndi ngajine ngawur. Ya Pak terus niki. Iya kan abut. Sampeyan wis bengi gak wis ngantuk sampeyan niku. Lah kula Yahmin tas melek. Jenengan Yahmin mulai ngantuk. Ya wis pancen nasib. Tapi nggih piye nggih, jenengan niku nggih ampun lho Pak, jenengan niku jauh lebih istimewa sebetulnya daripada semacam kiai-kiai model ngeten-ngeten. Ngapunten niki. Lha saestu. Saestu. Lha iki to Pak. Cara bahasane kan Nabi piye? Sab'atun yudhilluhumullahu taala. Sab'atun yudhilluhumullahu taala yaumal la dhilla illa dhilluh. Ada 7 kelompok di mana pasti atau dipastikan aman oleh Allah Subhanahu wa taala. 7 kelompok. Itu pertama sapa jajal? Imamun adil, pejabat yang baik. Mboten kiaiun, alimun, amilun, mboten Pak, mboten. Tapi imamun adil, pejabat yang baik. Khutbah yang niki nalika Jumat sing kepayon mara-mara khutbah Jumat. Ora ya, sing kepayon khutbah Jumat, sakmono suwene, sakmono panase, sakmono sumuke niku mboten enten bandingane kalih tanda tangan jenengan sing mek 3 detik niku. Cek. Menika kita tabarukan hataman sekaligus mbikak pengawasan tafsir Jalalain. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk berkah, pikantuk manfaat lan mugi-mugi pikantuk ziyadatil ilm, tambahi keilmuan lan mugi-mugi estu-estu keberkahane lumeber dateng menika panggenan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif suratul Fatihah utawi iki iku surat Fatihah. Utawi iki iku surat Fatihah. Makkiyatun utawi Al-Fatihah iku bangsa tumurun ing dalam negara Makkah. Wa ayatuha utawi pira-pira ayat Fatihah iku sabun 7 ayat. Wonten beberapa nuskhah menika boten wonten lafadz niku. Wonten beberapa redaksi kitab lafadz itu tidak ada, tapi langsung wahya sabu ayatin bil basmalah. Wahya utawi Fatihah iku sabu ayatin pitu pira-pira ayat bil basmalati sarta basmalah. Iku ingkanat lamun ono, artinya dihukumi termasuk basmalah ingkanat lamun ono apa basmalah iku minha saking Fatihah. Kanten sebetulnya di Al-Quran basmalah secara lengkap yakni Bismillahirrahmanirrahim itu sebetulnya adanya di dawuh innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. Cuman kemudian basmalah menjadi awal daripada setiap surah yang ada kecuali surat At-Taubah. Wastabi'atu utawi ayat kang kaping 7 iku siratal ladzina, ayat siratal ladzina ila akhiriha tumeka akhire siratal ladzina. Ayat yang ke-7 ayat terakhir itu dimulai dari kalimah siratal ladzina sampai selesai. Wa illam takun lamun ora ana basmalah iku minha saking Fatihah fasabiatu mongko utawi ayat kang kaping 7 iku ghairil maghdubi, ayat ghairil maghdub ila akhiriha tumeka akhire ghairil maghdub. Kalau basmalah tidak dihitung sebagai bagian daripada Fatihah, maka ayat ke-7 itu bukan siratal ladina tapi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu adalah ayat ke-7. Wa yuqaddaru lan den kira-kiraake fi awwaliha ing dalam kawitane Fatihah apa qulu, lafadz qulu. Ulama menganggap bahwa
Sebelum Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin ila akhirih, menyimpan satu lafaz yang berbunyi kulu, yang artinya kita semua diminta untuk mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Manane kulu kan ngucap sira kabeh Bismillah ila akhirih. Liyakuna, kenapa takdir ini? Kenapa gambaran ini harus ditampilkan? Liyakuna dirapun ono apa ma barang qabla iyyaka na'budu. Sadurunge lafaz iyyaka na'budu iku munasiban kang mantesi lahu maring iyyaka na'budu. Supaya ada kepantasan bahwa ini memang pematur kita, ini memang penyampaian kita, munajah kita, cara kita berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala dari awal. Supaya nyambung. Karena kalau dianggap dari awal itu semuanya dari Allah Subhanahu wa taala dan itu diucapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kata-kata iyyaka na'bud itu enggak nyambung. Menjadi penting kata-kata kulu di depan supaya ada sambungan, ada kolerasinya. Lu paham kolerasi ora? Kolerasi itu apa ya? Nggih ngoten, ada apa? Hubungan, nggih. Nggih. Aduh kok Wonogiri jan masalah. Gemes aku. Kalau kinten sak jam dugi kan griya kula, ternyata mboten ya. Mboten, kali jam. Nggih, kali jam niku keranten kula saking yakinnya sak jam dugi, ternyata gak teko, masyaallah. Nggih, Pak. Ngapunten kula mboten ngertos jenengan derek ngaos, Pak. Saestu kula mboten ngertos. Kok kula ngertos tak budali langkung awak, langkung akhir malah niku ya. Ya, akhirnya aku gak ngira nek Bupati Wonogiri gelem ngaji, ngoten lho. Kula niku mboten yakin ngoten lho. Nggih ngapunten Pak saestu. Ternyata kersa lek dan sing hebat jenengan kok sampai kersa ngrantos sampai yah menten dalune. Nek tiang-tiang kan pancen pengen ngaji. Lah jenengan niki lho luar biasa tenan. Luar biasa. Malah sungkan kula saestu. Wis pokoke kolerasi. Ada hubungannya lah, kira-kira ada sambungannya, ada pantese, ono pantese nalika maca iyyaka na'bud. Bikauniha ing dalem anane Fatihah iku mimma qulil ibadi ba'iku bimakna fi. Bikauniha ing dalem anane Fatihah iku mimma qulil ibadi saking omongane pira-pira kawula. Supaya kayak tadi saya sampaikan mengesankan bahwa ini yang matur kita ke hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang matur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wis kabeh puji kulillahi kagungane Allah. Alhamdulillah wis kabeh puji iku lillahi kagungane Allah. Jumlatun khabariyatun utawi alhamdulillah iku jumlah khabariyah. Kusida kang den sejo biha kelawan jumlah apa atsana'u ngalembono Allah ing atase Allah bimadmuniha kelawan simpenane jumlah. Bimadmuniha kelawan simpenane jumlah. Cuma ketika dikatakan jumlahnya ini adalah jumlah khobariyah, artinya gabungan alhamdulillah, itu susunannya namanya susunan khobariyah. Dan kita angel Pak niki jelasnya ini. Terus guys pokoknya ngoten niku lah. Walhasil kita ndelok hasil niku. Walhasil Allah Subhanahu wa taala itu memberitahu kita bahwa yang punya hak untuk dipuji itu semata-mata hanya Allah. Allah memberikan informasi kepada kita. Khobariyah itu kan informasi itu. Kabar. Nah, itu kan informasi. Allah memberi informasi kepada kita, memberi pemberitahuan kepada kita bahwa yang memiliki hak untuk dipuji itu hanya Allah. Tapi ketika kusida biha asana alallahi bimadmuniha, artinya adalah tetap. Artinya di sana itu Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita bahwa satu-satunya yang berhak untuk dipuji hanya Allah, sekaligus Allah juga memberitahu bahwa di situ itu ada kandungan amr, ada kandungan perintah untuk kemudian kita ini diajari cara bagaimana kita memuji pada Allah Subhanahu wa taala. Piye carane awake dhewe ngalembono marang Allah Subhanahu wa taala, yakni biqaulina alhamdulillah.
Min annahu bayani saking saktenane Allah iku malikun kang miliki li jami'il hamdi maring sakabehane puji minal khalqi saking makhluk. Au mustahikun utawa kang haki li ayyahmaduhu maring yento muji sapa khalqi ing Allah. Au mustahikun utawa kang haki li ayyahmaduhu maring yento muji sapa khalqi ing Allah. Wallahu tawi kalimah Allah iku alamun alam. Sebuah nama katakan begitu. Alal ma'budi ing atase zat kang den sembah bihakin kelawan bener. Ma'bud itu banyak. Yang disembah itu banyak. Ya sebagaimana kita tahu lah, orang itu banyak menyembah apapun. Bahkan mungkin kita ini kadang-kadang yang ngakuni Islam tapi sembahannya ya akeh. Loh, sesembahannya akeh. Sesembahannya ku akeh. Di antaranya ya duit barang. Lho nggih. Kata kok ya awakmu iki cara mlaku-mlaku cekelan tasbih, ambek cekelan duit tatak ndi? Nah, ngono lho, maksud paham gak kowe? Lho iya, nggih lho artine nggih Pak nggih. Nyalon bupati Barang kan nggih ngoten nggih Pak nggih. Nggih, lah nggih artine njaluk pangestu tok ya gak cukup ngoten lho maksud kula nggih, ngoten lho. Artine tapi di antara semua yang kemudian dituhankan oleh seorang hamba itu sebetulnya satu-satunya yang benar untuk dituhankan, disembah itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Rabbil alamina kang mengirani wong alam kabeh. Ai maliki jami'il khalqi tegese kang nguasani sakabehane makhluk minal ingsi bayani saking menungso wal jin lan jin wal malaikati lan para malaikah wa dawabi lan pira-pira kegermetan wa ghairihim lan liyane ya insi lagi, pokoknya segenap alam lah, semesta yang menguasai semesta, yang merajai semesta itu Allah Subhanahu wa taala. Wa kullun utawi saben-saben siji min hasangking mazkurah minal insi ila akhirih iku yutlaku den ucapake alihi ing atase kul apa alamun aran alam. Apapun pokok si wallahi Subhanahu wa taala itu layak disebut alam. Apapun itu. Yuqalu den ucapake alamul insi wa alamul jin. Apa yuqalu la apa alamul insi wa alamul jin. Alam menungso, alam jin ila ghairi dzalik. Wa ghuliba lan den lindihake fi jam'ihi ing dalem jamaake alam bil ya'i wan nuni kelawan ya wan nun sapa ulul ilmi wong kang padha duweni ilmu ala ghairihim ing atase liyane ulil ilm. Wa huwa utawi alam iku minal alamati saking lafat alamah sing maknane tondo. Li'annahu krana saktenane alam iku alamatun tondo ala mujidihi ing atase zat kang mujudake ing alam. Ala mujidihi ing atase zat kang mujudake ing alam. Apapun semesta ini merupakan satu bukti nyata bahwa ini ada penciptanya. Al-alam dijamakkan dengan jamak mudzakkar salim yang memang biasanya untuk ukola ya karena tagliban. Kalau dalam istilah santri istilahnya adalah tagliban karena memang di situ yang digaris bawahi adalah ulil ilm, artinya makhluk-makhluk yang kebetulan punya potensi memiliki keilmuan. Kita semua ini sebetulnya kan kalau bahasanya santri-santri itu kan kita ini hayawan. Kita ini kan hewan-hewan saja, ad-dawab kita ini. Kita ini sebetulnya tidak ada bedanya tuh dengan kambing, dengan sapi atau dengan yang lain tidak ada bedanya. Wong kita ini hanya ketakdir adalah sempas dadi menungso karena Allah Taala sangat mampu dulu menakdirkan kita kowe iki jatahe dadi watu, kowe jatahe dadi kupu, kowe jatahe dadi kembang dan lain sebagainya. Kebetulan kita ini ditakdir jadi manusia. Yang membedakan kita dengan hewan yang lain sama-sama melata di atas bumi ini faktornya adalah kemampuan kita untuk mencerna, untuk berpikir, untuk berkembang secara keilmuan. Makanya disebut al-insan itu hayawanun natik. Bahwa manusia itu hewan cuma kebetulan iso ngapusi barang. Oh, jadi orang ngomong toh, sekali iso ngomong bablas sak ngapusi ini. Alhamdulillah, saya pun. Oke, konti sampai lali aku. Ar-Rahmani. Kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalam dunya bloko utawa akhirat bloko. Niki makna para masyayikh kuno. Pun ngeten niki maknane pun ngeten niki sebetulnya
Ya Allah ya Rabbi ya Karim, jauh lebih luas daripada itu. Aidzir rahmati tegese kang duweni kawelasan wa ya utawi rahmah iku iradatul khairi, ngarepake kebagusan li ahlihi kedue ahlil khair. Yani kedue wong kang padha ngahaki ing khair. Artinya bagi siapapun yang berhak untuk mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Maliki yaumiddin, kang nratoni dinane wales. Maliki yaumiddin, kang nratoni dinane wales. Oke. Karena rata-rata memang penulisannya begitu. Mem iku ora ono alife. Tapi memang penulisan yang mem kemudian disusul dengan alif itu ada di qiraah sab'ah dan itu benar juga gitu loh. Tapi ketika ini menjadi sifat daripada mausuf yang ma'rifat, maka sebetulnya secara nahwu sing paling tepak yo pancen ngene iki. Mergo iki diarani apa namanya? Idhofahnya itu hakikiyah. Tapi ketika nanti kita nulisnya maliki, kemudian kita maknani kang miliki dinane wales, ya itu dilalah Allah Subhanahu wa taala senyebabi kemudian tetap dianggap hakikiyah. Pada dasarnya ketika itu bukan Allah, ketika itu bukan Tuhan, maka idhofahnya itu bersifat lafdiyah karena di sana tidak ada faedah ta'rif. Mulai angel gitu Pak, mulai buat paham gitu kan. Kulo mulai bingung kulo nggih. Pun lanjut mawon nggih. Mulai bingung, cocok mboten napa-napa. Tenang mawon. Wong kula sing bedino ngaji mon nggih bingung. Nah, santai mawon Pak, tenang saja. Ayil jazai tegese dinane wales wa huwa utawi yaumuddin iku yaumul qiyamah, dina kiamat. Wa khusalan den tentokake apa yaum yakni yaumuddin bidzikri kelawan den sebut li anahu krana sak tenaning yaum oklehu. Li anahu krana sak tenaning kelakuan iku la mulka ora ana kraton. Iku maujud zahiran ing dalam zahire, kenyataannya hari itu tidak ada satupun yang kemudian memiliki perasaan menguasai apapun fihi ing dalam yaum li ahadin kedue wong siji illa lillahi angin kedue Allah taala bidalili limanil mulkul yaum lillahil wahidil qahhar kelawan dalil yaiku dawuh liman al mulku al yaum lawan dalil yaiku pitakon limanil mulku al yaum. Liman iku kedue sapa al mulku utawi kraton al yauma ing dalem iki dina. Dijawab lillahil wahidil qahhar. Wa man utawi sapa wong iku kok maca man maliki ing lafat maliki pamaknahu mongko utawi maknane maliki iku malikul amri kang miliki perkara kulli ya sekabianing amr yaumil qiyamati ing dalem dina kiamat. Ini menjadi penting nggih. Jenengan kedah syukur saestu ditakdir Allah taala. Paling tidak jenengan dinten iki saged nderek ngaos, paling boten jenengan mulai ngerti sakjane mendina jenengan salat itu semua waca artine piye. Niku penting. Keranten la salata liman la fatihatallah. Bahwa yang paling penting dalam setiap salat kita itu sebetulnya ya Fatihah ini. Karena tidak ada salat itu dianggap cukup, dianggap sah kecuali di sana terkandung atau terdapat Fatihah. Lah paham artinya Fatihah niku penting. Mereka Fatihah niku jopo sing paling mandi. Al-Fatihatu lima quri'at lah. Jenengan arep duwe kajat apa wae. Ketika panjenengan memiliki penghayatan terhadap Al-Fatihah, panjenengan memiliki keyakinan kemantepan terhadap Al-Fatihah, itu jopo sing paling top. Kecuali nek jenengan hajate pengen dadi bupati. Lek Fatihah tok yo berat gitu. Ngoten Pak Bupati. Memang Fatihah itu pembuka, tapi harus ada terusane. Ngono Pak ya. Fatihah maknane pembuka to. Kudu ana terusane. Mergo nek Fatihah tok ketawise mboten cekap. Mboten cekap nggih. Saestu untuk periode kedua tidak cukup dengan Fatihah. Kudu ana Fatihah, yo kudu ana khotimah. Kudune ngono kudune. Wis pokoke ngono kuwi. Tekan ndi mau ai huwa tegese utawi Allah iku mausufun kang den sifati bidzalika kelawan mengkono milki daiman ing dalam selawase taghfiri dzambi kaya dawuh ghafiri dzambi sing maknane Allah kuwi kang ngapura ing dosa. Artinya apa? Bahwa selamanya secara kontinu Allah Subhanahu wa taala itu malik likullil amri. Berbeda dengan
Isim fa'il pada umumnya itu biasanya inqita'il azman. Tapi kalau Tuhan, kalau Allah Subhanahu wa taala sifatnya istimrar. Oh, santri-santri deh. Santri-santri apa tukang selawatan weh? Selawatan. Sing santri di sing santri. Oh, sing santri ku penting. Oh ngono. Lah iya, sing santri ku penting. Mergo awakmu aja kowah-kowah ning kene iki. Nah, lah iya, mergo umume isim fa'il kuwi dia itu di dalamnya terkandung masa, terkandung waktu, entah hal ataupun istiqbal. Entah hal ataupun istiqbal. Hal itu saat ini, istiqbal itu masa depan. Istiqbal itu masa depan. Lah kalau Tuhan tidak mengenal itu, Tuhan itu bersifat istimrar. Tuhan itu terus. Misalnya, kayak Allah ghafirud dambi. Ghufrannya Allah Ta'ala, maha pengampunnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, itu nggak kayak kita. Kita ini kalau memaafkan kesalahan orang, ya tergantung, apa ya, tergantung mood. Tapi Tuhan nggak mood-moodan, paham gak ya? Kenapa kok kamu diterima tobatnya? Ya pas aku pas ndonga iku Allah Ta'ala pas padang. Kenek ngono kuwi, paham gak ya? Tuhan lagi bahagia. Enggak ada gitu itu. Enggak ada kayak gitu itu enggak ada. Karena ghufrannya itu melekat. Sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala itu bersifat melekat. Dan itu nanti tergantung ta'aluknya bagaimana. Lah itu tambah angel malih Pak. Pun mangke mohon lanjut mohon. Tambah angel nih, lagi mumet lagi angel nggih. Angel niku bagian. Wis pokoke ngoten niku. Fasaha mongko sah. Ini kan lagi bahas bahwa ketidakpantasan lafadz maliki menjadi sifatnya Allah. Kan sebetulnya itu. Ini kalau santri mungkin biasa ngaji jurumiyah, ngaji imriti, nyantol bahwa Allah kuwi ma'rifat disifati nakirah iku ora patek pas. Maka kemudian diolah gitu, diolah sedemikian rupa supaya pas. Makanya olah-olah itu kemudian pancen penting. Nggih. Fasaha mongko sah apa wukuhu. Ya karena tadi itu, karena tidak mengenal zaman, maka dianggap sah apa wukuhu tumibani lafadz maliki sifatan halidati sifah lil ma'rifati kedue ma'rifah. Bon, saman paham alhamdulillah, gak paham betul napa-napa. Niku normal. Malah apike gak paham. Nggih, wis pokoke maknane ngono pokoke ya. Iya gamung ing panjenengan. Sampeyan ben ngerti. Nyapo sampean kudu cukup menghargai terhadap santri. Bahkan kayak bupati gini iki nek sampai gak ngergani, gak ngajeni, ora patek gati kabeh santri-santri sing nek Wonogiri. Nuwun sewu Pak, rada gampang kualat Pak. Saestu. Ngapunten jenengan aja anu. Lho saestu. Bukan masalah gak dadi, bukan. Ngeten Pak nggih. Tenggene kitab bidayah, mumpung kelingan nggih Pak, tapi jenengan aja tersinggung nggih. Wong kan ade kan nggih nembe tepang to nggih, tapi aja tersinggung. Niki kitab Pak, mboten omongan kula mboten. Teng kitab bidayah niku, di awal kitab bidayah niku Kiai Nawawi menampilkan ada satu kiai yang namanya Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi itu kebetulan hidup semasa dengan salah satu murid terbaik daripada Imam Abu Hanifah. Asmane sapa murid Imam Abu Hanifah itu? Abi Yusuf. Abi Yusuf. Niku cara redaksi kitab ngeten. Lamma mata Abu Yusuf lam yahdzur janazatahu ahadun minan nas. Niku cara redaksi ngono. Ini redaksi ini kita panjenengan gak nganggep ini pendapatku utawa iki karanganku mboten, pancen karangan kita. Di kitab itu ditulis begitu. Ketika Syekh Abu Yusuf wafat, meninggal dunia, tidak ada satupun tokoh apalagi ulama yang takziah. Mboten enten. Lam yahdzur ahadun janazatahu minan nas. An-nas ulama. Iya toh. Padha gambe Al-Imam Abdullah ibn Mubarak ketika ditanya, Maninas, manusia sejati itu siapa? Ya ulama. Artinya orang yang terdidik, orang yang memiliki keilmuan, orang yang memiliki wawasan. Ya kayak kak omong ini mau loh. Mas Jokowi kita menungso, duwe KTP, ya iso nyoblos barang, tapi nek kowe gak patek pinter, mohon maaf ini, jangan tersinggung. Makanya misalnya ada hak asasi manusia, misalnya begitu. Kita belum semanusia itu. Belum tentu kita ini memang layak disebut manusia. Ngapunten. Jangankan kok kitab. Wong Jawa itu biasa ngarani. Wis iki anake Pak sapa misalnya? Pak Bejo misalnya. Saiki wis dadi wong. Enten mboten bahasa ngoten.
Sadurunge apa sadurunge? Sebelumnya apa? Kita jadi uang, dianggap uang liya jadi uang itu mergo kita ini dianggap sukses, dianggap menjadi tokoh, dianggap menjadi besar, apa hanya karena bertambahnya usia? Biasanya uang ngarani wis dadi wong-wong ini, itu faktornya apa? Tambah tuwek apa tambah sukses? Sukses. Ada pencapaian di zaman itu menuju tersinggung kak ketemu. Saman kok tersinggung kan kak omongi saman gak patek menungso. Makanya jangan tersinggung bahwa memang kenyataannya seperti itu. Jangankan kitab wong Jawa ae ngomong yang ngono. Saiki wong kae wis dadi wong. Lah mbiyen apa? Ya memang belum manusia. Selama kita ini belum memiliki karya, belum memiliki satu kemanfaatan, belum memiliki satu pencapaian, ya asli gum patek menungso. Makanya ojo ngotot teman-teman ngono lho. Ojo ngamukan. Utawa malah lek ngamukan mergo gunggung patek. Patek menungso, maninas. Lah iku didhawuhne bahwa ketika Abu Yusuf wafat, lam yahdur janazatahu ahadun minan nas. Li'annahu qad dakhala fi amri sultan. Karena apa? Syekh Abu Yusuf bener, ulama top, Syekh Abu Yusuf bener, murid terbaik Al-Imam Abi Hanifah. Tapi di ujung karirnya beliau malah menjadi pejabat. Terus ini kan Pak. Ngapunten niki, kitab niki Pak, saestu li'annahu qad dakhala fi amri sultan. Karena dia kemudian menjadi pejabat. Dan cara ulama jadi pejabat itu muwedeni Pak. Ngapunten niki Pak, saestu niku muwedeni saestu. Ngoten lho. Apalagi ini sudah jadi tokoh ulama kemudian beralih profesi menjadi umara. Wis dadi ulama malah pengen jadi umara, pengen jadi pejabat. Wes singkat cerita, akhirnya Syekh Ma'ruf Al-Karhi itu kemudian tidak takziah juga karena cukup kecewa dengan keputusannya Abi Yusuf. Akhirnya fara'aituhu fil manam. Faqultu lahu ma fa'ala rabbuka bik. Ketika tidak takziah malah sari. Kiai Ma'ruf Al-Karhi itu malah sari, malah beliaunya malah tidur. Tapi ternyata di tengah tidurnya bermimpi ketemu kambek Syekh Abi Yusuf. Ketemu langsung ditakoki, kowe diapakno mbek pangeran. Wong penak-penak dadi kiai kok malah dadi pejabat, mesti disiksa. Mergo mungguhe ulama itu konotasi misalnya 1 tambah 1 sama dengan 2, jadi pejabat sama dengan neraka. Ngono lho. Enggak, mboten niki anu Pak, niki ampun tersinggung jenengan. Mboten memang ngono. Ternyata itu salah. Apa jawabannya si Abi Yusuf? Enggak, pangeran enggak duka mbek aku. Qad ghafara li rabbi. Semua kesalahan saya bahkan sudah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaget. Gimana? Kok iso? Mergo apa? Linushi lil muta'allim. Karena kepedulian saya, karena perhatian saya terhadap anak-anak yang sedang belajar. Karena perhatian saya terhadap dunia pendidikan. Intinya itu. Arti nenek jenengan kok gak patek menting nih. Ngapunten iki, Pak. Lho sik to, jenengan ngapunten, nek sampai jenengan gak patek gati kambek teman-teman yang sedang sekolah, yang sedang ngaji, yang sedang mondok. Untuk bahaya nih Pak, saestu ngapunten nih Pak, saestu. Lha saestu. Tapi nggih piye nggih? Jenengan niku nggih ampun lho Pak, jenengan niku jauh lebih istimewa sebetulnya daripada sing macak kiai-kiai model ngeten-ngeten. Ngapunten niki. Lha saestu. Saestu. Lha iki to Pak. Cara bahasane kan Nabi piye? Sab'atun yudhilluhumullahu taala. Sab'atun yudhilluhumullahu taala yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 kelompok di mana pasti atau dipastikan aman oleh Allah Subhanahu wa taala. 7 kelompok. Itu pertama sapa jajal? Imamun adil, pejabat yang baik. Mboten kiaiun, alimun, amilun, mboten Pak, mboten. Tapi imamun adil, pejabat yang baik. Khutbah yang niki nalika Jumat sing kepayon moro-moro khutbah Jumat. Ada ya, sing kepayon khutbah Jumat. Sak mono suwene, sak mono panase, sak mono sumuke niku mboten enten bandingane kalih tanda tangan jenengan semek 3 detik niku. Cek. Misale ana kiai nang Wonogiri, sapa jenenge bojone Mbak Umi? Mas Fadil bisa ngomong. Saya sangat berharap jenengan sedaya nek kagungan yoga, nek mantun asar, mantun maghrib, mbok ken ngaji, mbok ken sinau, ampun dolanan HP, ampun ningali TV, ampun ningali YouTube, ampun nyapo. Semuanya omong kosong. Tapi sekali itu adalah kebijakan Pak Bupati. Ngapunten niki Pak. Misale. Pokok usia sekolah dasar sampai sekolah menengah atas
wajib belajar mulai jam 4 sampai jam 7. Set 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 set. Wah, Pak yang ngeri tenan niku. Lha saiki niku mboten iki contoh tok sama tepuk tangan iki contoh tok. Gak kudu mau gak kudu mau lakoni, Pak. Gak usah. Santai ae. Contoh tok iki contoh tok. Artinya apa? Bahwa itu jauh lebih melekat. Jauh lebih turun sampai bawah karena itu menjadi aturan daripada panjenengan. Dan ngapunten, niku lamun panjenengan lakoni tenan, itu dados jariyah panjenengan selamanya. Lho saestu niku Coro iku undi ambek coro. Nggih, ngoten niku lah pokoknya aku mulai bingung aku ya. Walhasil penting Pak, jenengan memiliki kepedulian terhadap dunia pendidikan. Saestu dunia pendidikan itu cara bahasane Al-Imam Abi Darda, mali arakum shibaan minat ta'am tapi jiaan minal ilm. Yang paling mengkhawatirkan dari generasi-generasi akhir zaman, ya kita ini kan termasuk akhir tuh zamannya. Generasi-generasi di belakang nanti yang paling mengkhawatirkan, mereka mulai mudah untuk cari makan, mulai jarang kelaparan, tapi kemudian kosong dari sisi keilmuan. Dia sering lapar dari sisi keilmuan. Artinya orang tidak lagi memiliki kepedulian terhadap keilmuan, tapi lebih kepada peduli terhadap apa yang menjadi isi perut. Ojo nyongkit pautnya yang MBK lho gak antem ya. Ora ana hubungane kambek kuwi gak antem ya. Ora ana hubungane. Wis pokoke ngono kuwi. Ora ana hubungane iki. Wis pokoke dawuhe ngono. Wis terus kondi mau. Kok MBG? Ora ngawur. Iki lha tekan ndi ngajine ngawur. Ya Pak terus niki. Iya kan abut. Samane wis bengi gak wis ngantuk sampean niku. Lah kula yahmene tas melek. Jenengan yahmene mulai ngantuk. Ya wis pancen nasib. Iya kan abut. Iya ka mung ing panjenengan, mung ing panjenengan. Nak butuh nyembah kula wa iya kalan mung ing panjenengan, nasta'inu nyuwun pitulung kula. Sama nek salat pas lafat iki sampean kudu mata kaji. Cara wong Jawa istilahnya mata kaji. Cuman paham mata kaji nggih? Artinya apa ya? Artinya apa mata kaji ya? Mantep pasti ngono lho. Artine sakjane sampean niku nyembah sapa, njaluk apa? Cara dawe Al-Imam Abi Sa'id Al-Khudri, nalika aku maca nasta'in, iku jangankan kok hal-hal besar, sampai urusan uyah ya tak jaluk. Artinya hanya urusan garam saja saya minta. Makanya cara Imam Ghazali, sholat itu ada 3 tempat di mana panjenengan harus benar-benar khusyuk tenang. Harus benar-benar madhep tenang. Sing pertama, nalika iftitah, nalika inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawat. Yang kedua nalika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing ketiga nalika assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inni wajjahtu. Sampeyan kudu sadar tenan, aku saiki lagi madhep ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Aku iki lagi sowan. Ini tidak hanya sekedar sowan bupati loh ya. Sama nek sowan bupati macak khusuk atau sowan pangeran gak khusuk kan rada kualat ta. Iya karena dari sini adalah momentum di mana panjenengan mengakui betul bahwa panjenengan hanya hamba, hanya budak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ini adalah penyapaan awakmu ngeping Kanjeng Nabi. Nyopo Mbah Kanjeng. Nah, awakmu nyopo wong gak ngawe aja kan gak pantas. Apa meneh awakmu nyopo Mbah Kanjeng Nabi terus awakmu gak hudur. Gak hudur itu artinya kamu tidak. Artinya kayak kan ngeten nuwun sewu nggih. Kelas amatir kayak kula, kayak panjenengan. Itu kan kadang-kadang kita ini sadar takbir ngerti-ngerti salam. Loh, sampeyan pas jamaah misalnya, biasa apa gak? Sampeyan moro-moro takbir yo kok salat, takbir tapi ngerti-ngerti kok wis salam ya. Tapi yo kene sing salah, wayahe rukuk ya rukuk, wayahe itidal ya itidal, wayahe sujud-sujud, wayahe julus baina sajdatan ya julus, wayahe tahiyat ya tahiyat, ngerti-ngerti salam. Artinya apa? Bahwa dari awal sampai salam kosong sebetulnya. Jangan kan kok iling pangeran, malah kadang-kadang iling. Oh iya aku mau kehilangan kunci, tak dek kono asline. Lho, enek sing model ngono apa gak? Lho, kata
Awake dhewe iki lungguh penak-penak di masjid ngenteni wong salat, ngenteni wong jamaah. Santai, gak mikir apa-apa, mbasan wis takbir, promo ketok. Iki jame nyapa kok mati ya? Loh, enek semodel ngono apa gak? Wis takbir, aduh, sandalku anyar gak delikne ya Allah. Enek semodel ngono betul? Oke. Lah wong akeh lho ning HP-HP kuwi nang dadi ternyata ana wong lanang, ana bojo ngono ya. Nalika salat sing wedok nyandak HP-ne. Panik, Pak. Mencolot tenan. Ana sing model ngono lho. Artine dhek kok sadar nek HP-ne dijipuk. Dhek kok bingung enek apa ne asline. Lah, muskil gak? Muskil gak? Sakjane nyapa kok bingung. Jane enek apane? Enek apa? Dia wis nyekel bojone lho. Lah iya muskil lah. Kadang-kadang ambek tampilane wong-wong ini. Jadi nyimpen apa sampean, Pak? Jangan aneh-aneh, Pak. Kok iso? HP ini dicekel tok sepoan nih. Langsung tahiyate at-tahiyatu langsung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono sing model-model iki. Lho enten Pak model-model iki. Ya Allah astagfirullahaladzim. Anggitmu bojomu ya apa? Kayak kejaksaan lho. Biasa. Gak iso. Tapi jenengan nggih ngoten. Jenengan niku Bu, jenengan niku arep ngecek HP ini garwan jenengan sedina ping 17. Madakne sampai rakaate salat. Mboten ngatasi. Mboten saged dengan kemudian menjaga atau memastikan garwan jenengan itu aman. Tidak bisa. Maka jalan satu-satunya adalah memastikan ada kedekatan antara panjenengan kalian Allah Subhanahu wa taala untuk kemudian menitipkan siapapun yang harus panjenengan jaga. Yo bojo, yo anak, yo keluarga pun. Karena jenengan ngawasi anak 24 jam juga gak masuk akal. Dia ngawasi bojo model biaya bojomu yang atraksine wis akeh. Oh, malah guyu to, buantar bisa guyu deh. Lah ya teh. Aduh, ya wis Pak, wis sak terusne mulai bahaya ya. Mulai bahaya. Wis pokoke iya kana budu wa iya ka. Makanya di antara iya kana stain di antarane aja konangan ngono, Pak. Wah, bahaya. Bahaya ojo, Pak. Ojo, Pak. Ojo, itu khianah ya. Itu gak bagus. Gak bagus. Ae apa mau? Nakhusuka. Ae nakhusuka tegese nentokake sapa ingsun ing tuan bil ibadati kelawan den sembah min tauhidin bayani saking nyuciake wa ghairihi lan liyane tauhid. Artinya semua hal-hal baik yang saya lakukan itu hanya kanten panjenengan. Ibadah itu karena loh Pak, ibadah itu bukan hanya sekedar sholat, bukan hanya sekedar puasa, bukan. Ibadah itu adalah ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yahda. Sebuah nama untuk semua hal yang punya potensi disukai, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bisa apa saja. Itu bisa apa saja. Mengani la tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan ada sedikit pun di antara kita menyepelekan hal-hal baik. Apapun itu bentuknya. Walaupun mungkin walau antalqa akhada biwajihin talqi. Walaupun mungkin hanya sekedar kita bisa ketemu dengan orang lain dengan wajah yang cukup apa jenenge? Talqi ramah-ramah gitu Pak, ramah. Cukup ramah-ramah wis kaya wong-wong Jawa lah, kaya umume wong Jawa lah. Wong Jawa niku monggo kula jan syari banget. Lho nggih saestu sebelum orang Jawa ngerti wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Gotong royong wis mlaku ning Jawa. Lho nggih. Awake dhewe niku sebagai menungso sing ditakdir nang Nusantara iku kudu syukur tenan ngersane Allah taala. Padahal nggih wong selewat monggo nuwun sewu mbek mesem padahal mau mikir utang. Enggak mesem. Loh, iya Pak. Awake dhewe metu ka omah wajahe masak padang padahal peteng gedet. Loh, nggih mboten Pak? Lho nggih. Khususnya bapak-bapak, haram jenengan metu ka omah peteng haram, wajib padang. Mbuh donya kaya apa wis panggah plengah-plengah. Wis kaya wong-wong mlaku-mlaku ning pinggir dalan lho, Pak. Kula niku inginane Pak Bupati. Jadi ada diskusi fikih disabilitas psikososial. Jadi ada fikih yang menjelaskan atau membahas terkait bagaimana cara kita menghadapi teman-teman yang kebetulan agak berbeda secara nalar pikirannya. Ada kesehatan mental yang kemudian cukup terganggu. Akhirnya kok dikengen nyambut, lo betul ngerti napa-napa kan nyambut. Oke sanjan,
Sakjane saya dengan semua yang dibahas tadi itu, artinya dengan orang-orang yang dianggap apa begitu misalnya, agak kelainan atau apa, itu sebetulnya sama saja. Bedanya saya hanya belum sempat jalan gitu aja. Sebetulnya podo stres ya awake dhewe iki, mek bedane awake dhewe mek urung sempat mlaku, utawa urung sempat kecekel ngono tok meyane. Mek ngono tok, durung sempat kecekel ambek iku lho apa jenenge? Satpol PP. Mek ngono tok, asline podo, sapa ning gak stres pengen wae. Masing-masing kita itu punya muskulnya sendiri-sendiri. Ngeluh ndas awake dhewe asline ngeluh, tapi ya macak padang ya. Apa men lho saestu ngeluh. Ngeluh. Kemudian Pak Bupati ngene, janjine kadung akeh, tuntutan dari masyarakat ya luar biasa, anggarane lah ya ngomel lupol. Kuwi durung mikir teh sembengane Kak sedekahne kok gong balik. Lah durung mikir apa ngamane. Wes ngeluh tekan saya ngeluh tahan saya ngeluh. Wes iki ben kapok Pak Bupati ini ceruk-ceruk aku. Bar iki ben nesu ambek kanca-kanca apa jenenge, ajudane. Sesuk maneh nek wong kuwi teko aku jemput celuk. Sing ngono ya. Oh apa-apa, gak masalah nek aku atuh Wonogiri aja sampe celukne aku ya. Ah. Mboten Pak, santai mawon. Tapi memang ngoten niku, artinya masing-masing dari kita ini kullun mas'ulun an ra'iyatihi. Masing-masing dari kita ini karena memiliki beban dan tanggung jawabnya, pasti yang namanya tanggung jawab dan beban, itu pasti semuanya ya benar-benar membebani. Pasti benar-benar membebani. Tapi itu semuanya ada tingkatan. Semakin besar tanggung jawab kita ya pasti bebannya semakin besar. Makanya tingkat muskilatnya juga semakin besar. Itu biasa ngono kuwi. Wa bi talabil maunati lan kelawan nubrih ing pitulung alal ibadati ing atase ibadah. Alal ibadati ing atase ibadah wa ghairi halan liyane ibadah. Kula niku nyatet, kula lali mbiyen nyatete teng pundi, kula pokoke nyatet. Akhirnya nyatet kula niki kapan, wong kula niki ngaji kitab niki teng ngene bapak kula nggih pun dangu ngaji kitab niki. Namun dalam kata-kata iya kana abud wa iya kana nasta'in, ini menjadi satu pengingat bagi kita semua bahwa takdimul ibadah alal isti'anah. Ada pelajaran penting dari Allah Subhanahu wa taala untuk benar-benar kita cermati, di mana mendahulukan amal kemudian tawakal. Sekarang ngono. Kemudian minta tolong. Amal dulu baru kemudian tawakal. Kerja dulu baru kemudian pasrah. Liuk lama anna takdimal wasilah ala talabil hajah ad'a ilal ijabah. Supaya kita sama-sama tahu bahwa ngeten. Cara gampangane ngene. Cara gampangane misale sampean tahu njaluk utang enggak, Pak? Awakmu dadi menungso tahu utang enggak? Dalem natos utang mboten, Bu? Natos nggih, napa asring? Napa malah sakniki tasik enggak ada? Oh tasik, masyaallah ngono nggih. Umume wong utang niku Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lho Pak kok jenengan, lho Bu kok jenengan, pripun? Utang aku. Apa lungguh sik, cerita sik. Ya Allah, ya Allah, situasiku ngene, aku ngene. Kok belas gak ono sing kailingi ya liyane sampean. Sampean kan wonge apik, sampean niku kan wonge loman, sampean dilalah ketok rezekine ya akeh. Enten ngotene mboten? Napa langsung teko-teko langsung WA gak ono salame, gak ono piye, utang. Pripun biasane? Umume pripun umume? Misale ono kepala desa menghadap ke Pak Bupati karena merasa ada jembatan yang harus dibenahi atau apa. Iku ono basa-basine apa langsung Pak Bupati jembatan? Ada basa-basinya, karena basa-basi itu, karena amal itu ternyata punya potensi untuk lebih menarik. Yang membuat kemudian orang yang dimintai tolong itu pengen untuk membantu. Kan ngono toh. Lah kayak awakmu kan yang ngono, balai ya Allah, aku ingin tandur, gak panen, gagal panen, anu. Loh, dan itu memang begitu. Lah iya toh. Coba misalnya Mbah Nabi Ibrahim kan ya diawali ngono-ngono kuwi toh. Rabbi ini wahanal admu minni wasta'ala ra'su syaiba walam akum bidu'a. Kan macam-macam. Nyapo Nabi Ibrahim kenapa kemudian Rabbi ini wahanal admu ya Allah, kula niku kalau panjenengan belum kula niku pun mulai lemes kabeh, belum kula niku pun mulai merepel cara gampangane. Wasta'ala ra'su syaiba, rambut kula niku pun mulai apa jenenge? Pun wantok pun lemah. Walam akum bidu'ai.
Walam akun piye lali aku. Walam akun bidu'ai rabbi syakia. Dan pengalaman saya ketika saya sudah kondisinya seperti ini, setiap kali saya minta kepada panjenengan, saya tidak pernah tidak mendapatkan jawaban yang menyenangkan. Lho kan penting itu. Gaya ngono kuwi. Ya Pak Bupati, desa kula lho Pak Bupati, nyuwempil, dalane wawon, ya Allah. Ya alhamdulillah Bupati. Kok sakniki Bupati ini kok pas jenengan. Lho ngono kan ya. Jenengan kan tiange luar biasa. Nuwun sewu Pak Bupati, jembatan kula rusak kabeh. Nah, baru pantes. Masuk lagi. Kan ngoten gayane ngono. Lah iku lho maksudnya ngono maksudnya. Jadi ada amal kemudian tawakal. Padha kabeh ngene. Saiki aja takoki. Makanya cara Sayyidina Umar gini, awakmu kuwi aja sampai orang nyambut gawe. Waqad alimtum anas sama la tumtiru dhahaban wala fiddah. Lah iya Pak. Awakmu juga budal ning pasar, kamu jangan kemudian gak belantian. Belantian apa ae terserah. Belantian apa ta belantian sapa? Lho kadang enek semodel ngono kuwi. Lho ya ta 5 tahunan niku usum lho Pak belantian usum banget ngawur kadang-kadang malah menghasilkan sing sapa kuwi mau ya ta Lah iya. Mergo ana wong iku isu-isu tangi turu bingung mangan apa, ana wong isu-isu tangi turu bingung mangan sapa. Iku enek lho Pak. Lho iku usum ngono kuwi ning donya kuwi paham enggak? Tapi aja sampai awake dhewe iki terus ndodok terus ngowo ndonga ya Rabb urzuqni ya Rabb. Urzuqni. Arpa ya Allah, arpa ya Allah. Waqad alimtum anas sama la tumtiru dhahaban wala fiddah. Padahal kita sama-sama tahu bahwa langit tidak akan pernah menurunkan hujan emas dan perak. Kene ngono kuwi cerita ngono iki kok omong-omong glundung dhewe 3 kilo emas ngono kene. Malah enek malah medeni to. Ha ya saiki awakmu ngopi ning ngarepan omah, apa ketiban emas 3 kilo. Rumah sakit ora? Blodak pas bimbunan ngono piye? Nalkin tenan jenazah menika saira mboten awon mergo kowah-kowah ning ngarep omah modar mesti ngono lah piye lah gak iso pancen ngono. Jadi ayat ini penting untuk menjadi pelajaran bagi kita ini amal dulu baru kemudian tawakal. Oh no lah iya toh saiki sampean budal ning rumah sakit nek pas lara iku sunatullah, disuntik nang kono, diinfus nang kono, diobati nang kono, baru kemudian tawakal dan meyakini tidak ada la syafi'a illallah. Tidak ada yang menyembuhkan kecuali Allah. Tapi mlaku wase rumah sakit. Rumah sakit napa namanya? Enten rumah sakit betul ono gila. Wonten nggih alhamdulillah. Napa namanya? Oh, angel menurut jenenge Pak. Bapak Sudiran Mangun Sumarso. Jenengan wau asmane Bapak Setio Soekarno. Oh ngoten. Panjenengan kagungan kesetiaan datang Pak Karno. Oh alhamdulillah saya. Cocok. Oke, pun nggih. Nggih lah, sami lah. Jenengan sedaya pengen putrane dados lari-lari sing salih-salihah mboten? Ndonga tok. Mboten enten ikhtiare. Nggih berat Saudara. Prosesnya harus dengan lakukan. Taklimnya harus panjenengan lakukan, takdibnya harus panjenengan lakukan. Surah bahasane kanjeng Nabi apa? Ya ma'syarul muslimin, man razaqahullahu waladan fa alihi bi ta'jibihi wa ta'limihi. Jenengan-jenengan sing dilalah diparingi rezeki Allah taala duwe anak, nggih. Sing dilalah diparingi rezeki duwe anak, jangan sampai lupa untuk kemudian mulangi adab, mulangi tata krama, kambek mulangi ngaji. Nah nek ternyata jenengan gak iso mulangi adab, gak iso mulangi ngaji, ya golek wong sing iso mulang. Makanya kemudian hari ini ada sekolah-sekolah, ada madrasah-madrasah, ada pondok pesantren dan lain sebagainya. Boleh sekolahan sing muktabar, pondok pesantren sing muktabar, titipno. Jalisil ulama wa zahimhum bi rukbataik fa innallaha yuhyil qulubal maitah bi nuril hikmah kama yuhyil ardal maitah biwabilis sama. Kama yuhyil ardal yabisah biwabilis sama. Kita ini jangan sampai jauh-jauh dengan orang-orang yang memang punya keilmuan yang cukup. Mergo awake dhewe jagongan mbek wong alim niku penting. Jagongan kambek wong sing berwawasan itu penting. Karena akan ada nilai tambah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memang menakdirkan tumbuh suburnya tanah yang gersang itu dengan turunnya curah hujan. Artinya adanya air itu cukup untuk kemudian menghijaukan tanah yang gersang. Sebagaimana hati kita, pikiran kita yang kosong itu butuh curahan-curahan keilmuan, curahan-curahan budaya dan etika di sana.
Bahkan didhawuhaken oleh Kanjeng Nabi, man adzaba waladahu, man man adzabahu wa 'allamahu, razaqahullahu syafa'atan. Ngeten nggih. Jenengan kan dawuh nih, pengen duwe anak sing saleh, nggih mboten? Sampeyan pengen duwe anak sing apik. Al walad as-shalihu fid dunya yanfa. Nang donya iku anak sing apik iku nyenengno. Wa fil qalbi wa fil qabri oh ya, al walad as-salih fid dunya yanfa wa fil qabri yarfa wa yaumal qiyamati yashfa. Anak sing salih iku nang donya nyenengno, nang kuburan iso ngangkat derajate wong tuwa. Kemudian ketika di hadapan Allah Subhanahu wa taala iso nyafaati, iso nulung. Berapa banyak wong tuwa selamat ngarepe pangeran gara-gara anak. Dan siapa orang tua yang punya kesempatan untuk selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena syafaat anaknya? Ya orang tua yang kebetulan siap untuk mendidik anak-anaknya, siap untuk minterno anak-anak. Makanya juga sampai telat. Makanya kula suwun kanthi sanget jenengan-jenengan yang memang punya anak di usia dini, jangan sampai kemudian panjenengan tidak memikirkan bagaimana masa depan keilmuan anak-anak panjenengan. Mboten usah khawatir panjenengan saestu dengan hal-hal yang apa lah sing reno-reno. Wis pokoke yakinilah bahwa sedaya menika insyaallah maslahate kagem panjenengan sedaya. Memang nggih piye ya Pak ya? Didik anak niku wangel nggih. Kula niku anak kiai, Pak. Bapak kula niku kiai tenan, nggih kiai ini Umi niki. Kiai ini Umi niku bapakku. Bapak kula niku kiai tenan, tapi kenyataane anake mek koyo kula. Artine apa? Bahwa didik anak itu aja dipadani kambek didik wong liya. Guru bisa ngajari 10.000 muridnya, tapi belum tentu dia mampu meluruskan satu anak. Angel tenan. Nabi Nuh itu nabi, Pak. Rasul. Rasul. Tapi yo iso mbleset musuh anak. Lho tenan, makanya yo memang coba piye ya. Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsirah wa ajaluha binajabatil aul. Nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita ini banyaknya minta ampun. Ngapun. Tapi gak ono sing luweh nyenengno ning ati koyo nalika ndelok anak itu sukses. Ndelok anak sesuai harapan, sesuai cita-cita. Coba iku yo wakeh, tapi gak ono coba sing paling lara koyo dicoba anak. Naudzubillah min dzalik. Wah anak niku masyaallah. Padahal dawuh Kanjeng Nabi terusane, wa man taraka waladahu jahilan kana dzambu karena kullu dzambin amilahu alaihi. Siapapun di antara kita tidak ngajari anak kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, tidak ngajari bagaimana ibadah ubudiyah yang benar, tidak ngajari bagaimana beretika yang baik, maka semua kesalahan, semua dosa yang ia lakukan, bebannya, dosanya adalah jatah orang tuanya. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Yang paling penting pastikan dirimu, keluargamu, artinya ya bojomu, ya anakmu aja sampai nyemplung neraka. Waquduhan nas wal hijarah, BBM. Neraka itu BBM duduk solar ya, Pak. Sanes pertama, bukan. Annas wal hijarah, BBM itu menungso. Bahan bakar api neraka itu menungso, Pak. Ya awake dhewe dibom ngene yo. Ojo gaya-gayanan, wong awakmu kepletian rokok wis misuh-misuh gaya-gayanan. Nyapa mau nasihati barang, nyapa mau omongi barang. Neraka ku lambemu. Neraka kuwi panas tenan. Kadang-kadang enek wong ya sembrono. Guyon, Jawane guyon. Nalika panas sumuk luar biasa mereka ngomong, neraka ini bocor gundulmu amah. Neraka ini bocor tenan. Lembut awake dhewe. Lho nggih ta? Neraka ini bocor tenan. Bocor Mas yo mek sak dom. Lembut kita semua. Pasti. Makanya hati-hati, jangan sampai kemudian kita sembrono. Wis muga-muga anak kula panjenengan sedaya estu dados lari-lari sing sae, dados lari-lari sing dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados lari-lari sing bektos, dados lari-lari sing kagungan ajrih dari Allah Subhanahu wa taala. Ya tadi itu, Bu, sing kula ngengkel bahwa jenengan tidak akan pernah mampu ngawasi pasangan jenengan hanya dengan ngawasi HP ini. Benar. Karena pada ujungnya semuanya ada di rasa takwa. Nggih ta? Nggih. Makanya cara mbiyen Bu, ngapunten nggih. Syekh Hasan Basri nalika ditakoki ambek santrine.
Wonten alumni takok, "Ya Sayyidi, qad khataba ibnati jamaah. Wa mimman uzawijuha." Anak saya perempuan cuma satu, tapi yang ngelamar kok banyak. Yang lamar banyak banget. Ini enaknya saya nikahkan dengan siapa? Mimmayyattaqillah. Pastikan siapapun, anak siapapun, berlatar belakang apapun, yang penting duwe wedi ambek Allah Subhanahu wa taala. Memiliki satu perasaan yang melekat bahwa dia selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak pernah lepas dari pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau ngasih alasan, mergo wong kuwi, wong lanang, calon bojo benjing-benjing jangan lek golek mantu cekelane niki. Mayyattaqillah. Wong sing ketoke duwe wedi mek pangeran. Mergo wong iku, wong lanang iku nek duwe wedi mek pangeran, iku in ahabbaha akramaha. Tengere wong lanang nek demen kambek wong dan dia bersifat muttaqi, bersifat apa ya? Memiliki rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tandanya ketika dia suka akramah. Nek pas seneng mbek bojone, nek pas seneng ambek pasangane, nek pas padang mbek pasangane, niku akramah, Pak. Akramah niku nyah-nyoh, Pak. Nyah-nyoh apa ya? Apa ya? Dalam loman. Jadi misalnya neng pasar atau misalnya neng toko, nang mall, bojone ngolak ngalik sandal, tapi gak jadi tuku, itu gak iso turu semua. Sebenarnya gak iso turu. Gak iso turu, mikir tenan. Piye carane amrih entuk utangan atau hapus-hapusan iso nukone. Lah, iya, lho ngono, lho tenan. Pancen ngono, gak iso turu ya Allah. Bojoku kok pengen sandal, aku gak iso nukone. Ya Allah, piye ya? Sesuk nyapo, sesuk gantian apa ya Allah, ya Allah. Lho ngono. Ngono. Akramah, wong lanang nek wedi mbek pangeran, kok pas seneng akramah. Wa in abghadha lam yadlimha. Tapi nek pas atine peteng wong jenenge ati lho Pak nggih, kan ati to. Wong lanang kadang-kadang ya angel. Isuk gak ono apa-apa, padang, wah tok awan titik nesu. Nesu, tapi gak ding lek umume ning Jawa malah gak ngono. Isuk bojone enggak nyapa-nyapa, awan nesu. Sing nesu bojone, kan bae. Heeh. Tapi lek cara kita ora sing nesu sing lanang. Artine nesu kecil. Tapi wong lanang itu pintar ngempet. Wong lanang gak kuat ngempet, wong lanang koclok. Lah iya toh, wong lanang kok dididik mutung. Cek aku ya Pak. Sering ndi sampean sing mutung ambek bojone sampean sing mutung. Wong lanang pekok ae gampang mutung kuwi. Iku nyabotase pekerjaan yang lain. Loh, iya Pak. Lha nyapa? Wis jarno ae gak apa-apa istilah kita. Santai ae. Kon ndi aku mau sampai lali aku. Mutung, oke. Isuk padang, awan mutung. Engkok sore padang mana? Bengi mutung. Rodok bengi nemen butuh. Lho ana sing model ngene. Lho ana. Lho iku ati. Tapi selama atine peteng, lek wong lanang pancen wedi Allah taala, tidak mungkin dia kemudian melakukan kezaliman. Apa meneh sampai moro tangan. Kula niku teng griya kowe mbiyen muridku kelas 2 hukum. Kelas loro, kowe kelas loro. Aku saiki gak tau ning kelas loro. Aku saiki kelas 4 aku saiki. Tapi zaman mbiyen aku jadi semangat sekolah masalah zaman Umi kuwi. Makanya aku ngerti nek Umi iso ngaji mergo mbiyen aku jadi semangat sekolah. Lan aku yo yakin nek Umi bakal iso berkiprah ya aku yakin mbiyen. Ketambahan dilalakasane ngalah Umi niki celak kalih bapak. Nalika Umi dadi manten kambek saudara ndi bojone? Oh ya, Fadil kae. Aku kaget. Pertama kali disowani aku kaget. Lah ya Umi kok entuk bojo ganteng ya Allah, astagfirullah. Kaget aku. Barokah tenan. Barokah. Bojo ganteng kayak ketok tresno kabeh Umi. Kaget aku. Kaget tenan. Lho iya toh. Aku ndelok kaget tenan, masyaallah. Bejo tenan cahya. Oke, digateni ojo diketaki ya. Tenan, angel golek model ngene iki angel tenan, paham ora? Lho wis aja sembrono kowe. Wis santrine Mbah Yehuda awakmu aja sampai galak-galak. Tenan iku lek sampai mau getak kaget jantungnya copot. Lah wah, golek topone angel. Kok saudara Fadil. Fadil wis pokoke Fadil. Fadil semaknane utama, duduk semaknane turahan. Angel golekane. Oke, Umi niki nalika dadi manten kan Mbak Mas Fadil niki. Umi niki nggupuhne wong sak omah. Mergo napa? Berhari-hari sebelum manteni Umi, Mbah Yai selalu mengingatkan semua putranya jangan sampai tidak ada yang terlambat menghormati manteni Umi. Loh saya itu hak. Aku sampai gegeten loh. Diiling terus, ditelepon nih Bapak. Nanti kowe. Ojo lali ning Ponorogo, manteni Umi. Mesakne. Gak duwe apa-apa bocah. Tenan lho Bapak, masyaallah tenan. Nggih. Enek sing gak teko. Gak ono, teko kabeh. Kabeh duriyae Mbah Yehuda, kabeh teko.
Kene sing gak teko. Tidak ada satupun yang absen neng manteni umi. Lho tenan kau ke wanas juga. Tapi aku seneng. Makanya lagi iki sami mawon. Sami mawon. Niku bojo kula nggih nelongso banget. Karena mboten saged dugi, karena sakit. Padahal kula mbijing badhe kisah hati tepi. Susah banget. Kan kula mboten budal-budal kok kanten ngenteni ning rodok penak, sapa ngerti penak terus berangkat. Tapi akhirnya mbah mo bisa tuh nyangkut gak tinggal. Karena kula ngerasa mulai membahayakan iso gak teko iki mbah. Oke. Lah niku. Makanya duwe bojo jenenge Fadil, Masya Allah. Kok iso? Kok iso ngapusi Fadil? Bagus. Bagus. Manfaat ilmu. Bagus. Alhamdulillah. Luar biasa. Semoga-moga lestari. Moga-moga tumanina. Moga-moga istiqamah. Dan moga-moga ini memang teman perjuangan min yaumina hadza ila yaumi liqa'illahi subhanahu wa ta'ala. Moga-moga ini teman perjuangan. Sabar. Kabeh sabar. Padang. Donya iki digawe padang. Ojo digawe peteng. Tidak ada hal mudah sebetulnya. Tapi juga tidak ada hal sulit pada hakikatnya. Karena mudah, sulit itu semuanya hanya mindset kita. Wong menungso sak ning ndi aku sering ngomong. Menungso itu kan sakjane hanya ngatasi satu masalah untuk menunggu masalah berikutnya. Lho nggih mboten Pak? Jenengan misalnya mantun menyelesaikan satu masalah di Kabupaten Wonogiri ini, apakah kemudian masalah selesai? Kan tidak. Pasti disusul, dijemput oleh masalah baru yang mungkin bahkan lebih berat. Nah itu. Wong wis mek ngono-ngono kotok kuwi Pak. Wis pokoke jenengan wis muga dongakno muga-muga jenengan kuwabe, muga-muga paringi padang manahe. Paringi sabar, saestu paringi sabar, paringi kiat. Ngoten lho. Mergo rabi niku mboten padha karo ibadah-ibadah liyane. Ibadah liyane niku enten marine, rabi niku mboten enten. Rabi ku sekali qabil tu nikah wa tazwijaha, nggih mek mati niku marine niku. Nek ora mboten enten. Dan jangan ada kemudian kita ini harus tidak bisa bersama, berpisah karena perbedaan pandangan atau perbedaan pikiran, perbedaan prinsip. Tidak boleh, tidak ada. Tidak ada. Sampai kiamat uangnya gak mungkin podo pikirannya. Gak iso. Cek nuwun sewu. Jenengan duwe dulur kandung ora? Wonten sekagungan nggih. Jenengan kali dulur kandung podo mboten karaktere. Mboten. Lah opamane kok jenengan ambek bojone jenengan, mungkin podo ora? Gak mungkin. Jenengan misalnya dari kecil hobinya sekak, moro-moro untuk jodoh, misalnya wong Ponorogo atau misalnya wong Trenggalek misalnya, terus moro-moro mau paksa kon hobi sekak kan ya berat Pak. Lah gitu Pak. Lho leres mboten Pak? Kan gak iso. Makanya coba bahasane Ihya, innaki kharajti minal usyil ladzi fihi darajti ila firasin lam ta'rifi wa qarinin lam ta'lafi. Ketika ada seorang perempuan diberangkatkan oleh ibunya ke tempat mertuanya, ke tempat suaminya, langsung dikasih wasiat, dikasih nasihat, kamu hari ini keluar dari tempat di mana kamu tumbuh ke tempat tidur yang belum pernah kamu sentuh. Dan kemudian kamu akan berteman dengan orang yang selamanya, lan masalah gawe ini, lan ta'lafi, yang selamanya tidak akan pernah sama pikiran pandangannya terhadap kamu. Makanya sama nunjuk kaget Pak, sama nunjuk kaget, nek sama niku bendino lek dia mau bojomu aja kaget. Kan delok wajahmu kan ketok to Pak, kan tertekan toh, kan ketok, wajahmu kan ketok piye ngono Lek enggak apa-apa, sudahlah, santai saja. Selama bojomu jek gelem ngamuk mbek sampean, insyaallah awet sampean. Iya ta? Tae awet. Insyaallah. Ya minimal awet jelek putih lah ya. Aku cocok ae. Wis hasil pokoknya kanca-kanca santri, siapapun sampean kabeh, sampean enggak usah mikir aku iki anake sapa, sampean nyapa, enggak perlu. Pokoknya saya ngaji yo, sampean sekolah sing tenan. Sudahlah, keilmuan yang kamu miliki insya Allah akan mengantarkan kamu ke nasib terbaik yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kalian. Jangan ragu, jangan mamang. Saestu sampean ngerti nggih, niki kiai. Niki wong alim banget iki. Niki nggih kiai. Niki wong masuk bentuk gak jelas ngeten niki nggih kiai nggih. Lha saestu niki kuwabe mungkin sing tau sekolah iki. Sampeyan tau ya tau sekolah ya? Ya Pak. Malah paling gak jelas nasibmu. Lah tenan artinya ngene Pak maksudku Pak. Aku gak ngomong, aku gak ngentai kok sekolah ora. Tapi bahwa yakinlah bahwa kamu boleh hari ini dicibir karena kamu kebetulan menjadi santri, tapi ketika kamu benar-benar menjadi santri yang berkualitas, maka kamu akan mampu menjawab semua rasa sakitmu hari ini di masa-masa yang akan datang dengan pembuktian-pembuktian yang benar-benar membahagiakan. Kowe aja sampai mamang, aja sampai ragu. Mantep, yakin. Nek pancen awakmu kadung gak sekolah, ngaji sing tenan. Tapi nek awakmu ketok ngaji setengah-setengah, rai, Pak. Rai, bahaya tenan.
bahaya. Karena kamu hanya akan menjatuhkan martabat pesantren. Dan itu mengerikan ya. Kadung gak sekolah, terus moro-moro, dari santri ini setengah-setengah. Kiamat ya. Kiamat. Kiamat tenan itu. Wes, malih sing diarani santri pekok ya kuwi. Wes itu masalah tenan iku aja sampai itu. Wes, terusan itu nanti mau. Itu terusnya kayak itu ihdina. Ya Rabb ihdina mungkin nuduhake panjenengan ing kita as-sirata ing dalan al-mustaqim kang jejeg ay arsyidna tegese mungkin nuduhake panjenengan ing kita ilaihi maring sirat wa yubdalu lan den badalake minhu saking as-sirat apa siratal ladina lafat siratal ladina tegese dalane wong akeh an'amta kang paring nikmat panjenengan alih ing atase alladin bil hidayati kelawan paring pituduh wa yubdalu lan den badalake minal ladina saking lafat alladin bisilatihi sarta silai alladin apa ghairil maghdubi alaihim lafat ghairil maghdubi alaihim sing maknane tegese liyane wong kang padha den bendoni sapa alaihim al-maghdub wa hum utawi al-maghdubi alaihim iku al-yahudu kaum Yahudi wala ghairid dhallina lan ora liyane wong kang padha sasar wa hum utawi ad-dhallin iku an-nasara pira-pira wong Nasrani wa nuktatul badali utawi faedah samari badal iku ifadatu anal muhtadina awe faedah saktenane wong kang padha oleh pitutuh iku laisu ora ana al-muhtadin iku Yahuda kaum Yahudi wala Nasara lan ora kaum Nasrani. Wallahu tawi Allah iku a'lamu luwih pirsa sapa Allah bisawabi kelawan kabeneran. Wa ilaihi lan iku maring Allah al-marji'u tawi bali wal ma'abu lan tegese bali. Wa sallallahu lan muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nyatane Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira jaiman abada. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim maliki yaumiddin wa na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم إنك أنت الغفور الرحيم إنك أنت الغفور الرحيم Alhamdulillah mugi-mugi pengawasan iki saged dipun terasaken kanthi istiqomah kanthi sae lan mugi-mugi dados diare simbah Ki Jazuli para masyayikh kulo wonten panggenan menika kula ndherekaken mugi-mugi panggenan iki estu dados panggenan ingkang ya Allah muktabar indallah subhanahu wa taala mampu menjadi tempat di mana anak-anak terbaik tumbuh di mana generasi-generasi terbaik tumbuh, di mana orang-orang yang bermanfaat khususnya untuk Kabupaten Wonogiri ini benar-benar berkembang. Mugi-mugi estu sedaya penyuwunan pendonga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Wis pokoke memang awake dhewe niku Pak napa nggih? Ngaji niku sebetulnya bukan hanya kewajiban untuk santri. Ngapunten, kita semua ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala semata-mata hanya untuk ibadah kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asalnya adalah wa kaifa na'budu rabbana wa nahnu jahilun. Bagaimana kemudian kita ini bisa beribadah dengan baik kalau kemudian kita nggak ngerti tata caranya. Mergo ilmu niku Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani itu menjadi satu hal yang sangat penting. Beliau mengatakan la tariqa ila ibadatillah ala wajhil haqq illa bil ilmi asyar'i. La tariqa ila ibadatillah ala wajhil haqq illa bil ilmi syar'i. Tidak ada jalan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan benar kecuali kemudian kita mempelajari keilmuan-keilmuan yang bersifat syariah, keilmuan-keilmuan agama. Itu penting. Likulli syai'in imad wa imadu hadaddin al-fiqhu. Semua bangunan itu butuh tiang pancang, butuh napa nggih? Butuh apa ngene jenenge? Pilar, butuh pilar, dan pilar agama Islam itu adalah keilmuan. Maka ilmu itu harus benar-benar menjadi imam bagi semua proses perjalanan kita. Keilmuan. Makanya didhawuh nih al ilmu sulamul wusul ilallah wa tariqul amsal ilal jannah, bahwa ilmu itu adalah tangga terbaik untuk kita menuju Allah Subhanahu wa taala dan memang satu-satunya jalan yang paling benar untuk kita mencapai tempat yang paling aman, yang paling damai yang namanya surga.
Mboten enten pintune kalih ilmu ini mboten enten. Makanya tidak wahaken thalabul ilmi fardhotun ala kulli muslim. Pokok anggere awakmu KTP-ne Islam, mbuh lanang mbuh wedok, wajib awamu paling enggak iso carane ibadah ubudiyah, minimal ibadah-ibadah sing sifatnya primer. Ibadah-ibadah yang sifatnya memang keharusan kita seharian. Misalnya kayak salat, carane sesuci dan lain sebagainya. Ojo sampai. Jangan sampai tidak. Lah apalagi kayak santri, santri harus dikembangkan lah. Makanya coro Imam Syafi'i. Kok ono wong gak pengen ngaji, kok ono wong gak patek demen ngaji. Orang tidak suka pada dunia pendidikan keilmuan agama, itu bahaya sekali. Mala yuhibbu al-ilma fala khaira fih, kata Imam Syafi'i. Uang itu nek gak tertarik dengan keilmuan, maka orang ini sama sekali bukan orang yang menarik. Fala yakun bainaka wa bainahu ma'rifatu wala shadaqah. Jangan sampai kemudian kita ini punya kedekatan dengan orang-orang sing tidak punya kepedulian akan keilmuan-keilmuan yang bersifat syariah. Lan cara bahasane Mbah Kanjeng Nabi, menungso apik iku pokok iso gabungne dua karakter. Yang satu memiliki budi pekerti yang baik, yang kedua adalah memiliki keilmuan agama yang cukup. Makanya tidak oleh Kanjeng Nabi khoslatani la yakunani fi munafik husnu samtin wa fiqhun fiddin. Ada dua karakter yang tidak mungkin dimiliki oleh orang yang rusak, oleh orang yang bejat. Yang pertama adalah karakter yang baik, kepribadian yang baik, yang kedua adalah keilmuan agama yang cukup. Pokok angger awakmu kecilik terdidik, penting nih. Masalahnya didik adab, didik akhlak, ini kalau buatan kecilik ya rotok berat. Lo berat. Nggih. Didik akhlak itu kalau agak terlambat, itu agak berat. Padahal al-akhlak wal adab, jadi makarimil akhlak wa mahasinil adab, itu adalah hal yang sangat-sangat penting. Adab itu anu Pak, bedanya akhlak di adab itu anu Pak. Nek akhlak itu sifatnya, napa namanya? Akhlak niku boten ketok, akhlak niku batiniah. Misalnya kaya wong kuwi apa ya, duwe watak sabar, duwe watak loman, duwe watak gampang ngapura, duwe watak gampang husnudzon, iku akhlak ya. Jadi ketika melihat satu orang bikin satu kesalahan, dia mudah memaafkan. Ketika dia melihat ada orang yang kena musibah, ada satu kepekaan yang terbangun, yang sangat pengen, yang mendorong dia untuk kemudian pengen menolong, mengulurkan tangannya, itu akhlak. Tapi ini adab betul, adab minggu, adab itu barangnya kita Allah. Adab itu makanya adab itu semacam budaya. Misalnya teko omah dodok-dodok. Cedok uang sing sepuh sungkem. Cedok gurune sungkem, nyucup iku adab. Iku adab. Lah ketika kita punya itu, insya Allah niku pun lumayan. Pun lumayan sangat. Apalagi nanti kemudian digabung kambek sing jenenge ilmu. Ono adab, ono ilmu. Ono akhlak, ono ilmu. Ada karakter yang baik, kemudian ada ilmu. Dan moga-moga tempat ini mau jenenge apa? Nah, Raudhatul Ulum. Nah, moga-moga tempat ini, Raudhatul Ulum ini, moga-moga benar-benar mampu melahirkan anak-anak yang benar-benar berakhlak, benar-benar memiliki keilmuan. Nah, itu yang paling penting niku. Pun kula mboten perlu matur napa-napa, sebab kula dek marem, kula kaget. Saestu kula kaget, kula mboten ngira nek Umi saged ngapusi wong sakmene akeh. Saestu. Niku monggo kula pun luar biasa. Niki satu kebanggaan luar biasa bagi kula sebagai kanca sing sami-sami santri ini Mbah Jazuli, sami-sami santri ini para masyayikh kula. Benar-benar satu kebanggaan bagi saya punya anak yang kebetulan sakit panjenengan tampi. Tapi kowe kudu iling kowe ditampa masyarakat sakmene akeh sampai Pak Bupati bengi-bengi mau rawuh nang tekan kene padahal Pak Bupati wonge repot wonge. Kowe kudu sadar, iki ora mergo keramatmu tapi iki mergo keramate Mbah Jazuli. Ojo terus aku pancen ampuh tenan. Kan gayae. Lho, ngomong-ngomong bengi-bengi terus ngomong mbek bojone, mbasan tamune wis mulai kabeh ngomong mbek bojone. Deloken Mas Fadil, aku iki keramat tenan kok. Bahaya banget kan bahaya banget. Oh, bahaya. Gak, iki kabeh barokah para guru. Muga-muga barokah iki lestari, barokah iki terus lumeber ning awakmu. Lho tenan, dijogo hati-hati, dijogo hati-hati. Karena hebat istimewa itu sebetulnya biasa-biasa saja. Tapi kalau terus hebat, terus istimewa, apalagi terus berkembang, itu luar biasa. Awakmu kok mesti iso, masuk jenengmu Iskandar. Gak iso. Lo tenan, dah, aja piye. Lan ora usah hasud.
Kullu udwini lahu wadhifatus sun'i. Masing-masing dari kita, sesama santri Mbah Jazuli, itu kabeh duwe peran. Yang membuat kadang-kadang kita ini gampang panik adalah ketika kita menganggap peran kita tidak penting. Padahal peranmu ini penting banget. Kowe kan ngaji beda cilik-cilik gitu. Iya, Pak. Kowe ngaji turutan beda cilik-cilik itu. Penting pol. Kunu rabbaniyina ulama fuqaha. Kunu rabbaniyin. Kamu itu harus jadi rabbani. Ar-rabbani alladzi yu'allimuna nas, alladzina yu'allimuna nas bi sigharil ilmi qabla kibari. Kamu jangan sampai merasa bahwa peran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kamu dengan mengajar anak-anak marai turutan, marai fasolatan, itu bukan peran yang penting. Itu adalah peran yang paling mutlak. Bahkan kami yang mungkin ngajar kitab-kitab besar di pondok misalnya kayak yang pelosok, kados teng apalah pelosok kitab gede-gede diwaca, itu semua tidak akan lepas dari jasa-jasa guru-guru ibtidak ya awak. Lho tenan iki. Lho yakin, karena kami datang menghadapi santri yang memang sudah siap ngaji, Pak. Mereka sudah ngerti, oh iki alif, iki ba, iki ta, oh iki fi'il, iki kabeh semarai lari-lari model ngeten. Kami menerima mereka sudah siap. Bahkan ketika Allah Ta'ala malik takdir awake dhewe, aku kon dadi awakmu gak sanggup aku. Gak mampu aku, jelas gak mampu. Artinya apa? Kamu jauh lebih istimewa dari yang mungkin bisa kami lakukan di pondok pelosok sana. Makanya kamu kudu bangga. Kudu syukur maksudnya bangga. Oh takabur. Bocah kempluk. Niki kanca kula kabeh dadi kula niku sakjane mboten patek pas nggih. Nek ngaji pengajian sifatnya umum ngeten iki asline mboten patek pas, Pak. Kanten kula niku memang kecilik mboten nate diwarai pidato. Kula niku kecilik mboten nate diwarai khitbah. Saya tidak pernah kemudian dilatih oleh orang tua kami kemudian menghadapi boten. Kula niku nggih kadepi nggih santri-santri mboten jelas ngeten iki. Dadi kula niku kabeh kaanggep kanca. Makane kula kangge jenengan langsung kaanggep kanca. Dadi aku yo santai ae ngono maksud kula. Ternyata pokoknya enten salah-salah kula ngapunten Pak nggih. Saestu. Tapi mboten ngapunten mboten napa santai mawon kula kene. Lho, menungso kan jis ngono to. Lah, Bu, jenengan nek pas nalika bapake salah, nalika njaluk sepuro mesti jenengan ngapunten mboten? Bulet sik mesti gue. Loh, ya ora. Bu, sepurane nek aku salah. Bilang tambah pegel gak enek bahasa nek aku salah. Wong jenengan kadung ngamuk kok bapake dadak ngomong nek aku kan kumpulnya wong lanang pancen kaya awakmu kadang-kadang pancen wedho kan gak wong wis ngerti bojone nesu ket isuk sampai sore kok dadak njaluk sepuro dikai bahasa nek aku salah. Kok nek aku salah? Bari terus takok, jane aku salah apa to? Iku nek pantes diulek dasmu tenan kok cara pantes iku. Ya kira cara pantes langsung diulek tenan awakmu. Kok iso dadak takok salahmu apa? Lah kadang wong lanang wis disatru 3 dina cek gong sadar. Aku jane salah apa to? Enten mboten sing model ngoten niku. Mboten jenengan Bu sing takok ya jawab iki bapak-bapak iki lho ben ngaku, paham enggak? Heeh. Pak kula lek ambek bojo kula gak gajleki ngene. Lah iya lho Dik. Awake dhewe lho, Dik. Sampeyan iki sadurunge rabi ambek kula, sampai kenal ambek kula. Sampeyan tahu gak? Ngerti bojomu iki buka praktek dukun. Napa? Oh. Lho nggih lho. Jenengan napa natos ngertos kula niku buka plakat dukun ternama Abdurrahman Al-Kautsar. Kan mboten nate. Maksudnya? Loh. Lah iya. Jenengan kok iso nesu terus ada takok jenengan jare napa kok gelo, napa kok duka. Jenengan kok mesti ngutus awake dhewe kon mikir dhewe. Kon ngiling-iling dhewe, kon bayangne dhewe. Kon menangkap penerawangan. Wah piye? Oke gak ngerti kok gitu dukun Lah wong dukun kadang biasa to meneh awake dhewe sing jelas-jelas dukun. Kan ya lucu. Kadang ibu-ibu pancen kadang-kadang ya lucu. Jadi perasaannya wis ngamuk 3 jam tapi ning atine. Sing lanang gak paham-paham. Lah pancen ngamuk ning ati. Mau meneng alhamdulillah. Saya mboten napa-napa. Di istiqomah mawon mboten napa-napa. Santai mawon. Ngono. Paham ora? Walhasil kita semua ini punya peran. Peran-peran ini semuanya tidak mudah. Semuanya memiliki tanggung jawab. Makanya konco-konco sampeyan sendelalah ketakdir dadi guru, dadi kiai nang langgar, ngopeni jamaah. Ojo cilik aku. Karena semua masalah kita diawali dari sana. Jangan kecil hati. Kamu jangan pernah ragu. Misalnya awakmu mulang, santrimu mek loro kaya Pak Hanif ngono ya. Wingi sawer santri mek loro tok. Lah iya enggak? Santrine mek loro telat pisan. Makanya saiki kei penggawean ben sangar deh, sama nyawiri aku wae online. Mergo niki, Pak, niki ngalim tenan iki.
Niki wong-wong gak jelas iki kabeh iki digabung ya mek sitok tok iki dadine. Lho, ya ora? Lah ya ora? Tenan. Kula niku kaya cilik sing didik nggih Pak Hanif niki. Lho nggih saestu. Kula mbiyen sing marai Alfiah, sing nyoroki Alfiah nggih Pak Hanif niki. Ini masih bentuke ngeten ngalim nih. Lho nggih saestu niku, tapi ini kabeh pahlawan kula niki. Kayak kula mbiyen ngaji Quran semarai Pak Hafiz. Saiki duwe pondok Quran. Mbiyen ceramah gak mulang aku Quran, Pak. Angel aku dadi kiai. Lho tenan saya. Jelas tenan. Iku insyaallah ngono, Pak. Nggih mboten nggih pancen wonge mempeng, wonge pancen tekun. Wa kadal Pak Hanif niku pancen ya anak kiai ya pancen wonge ya mempeng. Dan lain sebagainya. Ya sampe mau nasion niki nggih ngoten. Kabeh ahli ngaji. Sing gak ahli ngaji mek kula tok. Tapi kula menang nasib. Nah niku masalah ya. Nasib Pak, kamu gak boleh hasud. Masa aku bodoh tapi nasib. Lagi beda mana gue paham ya? Aku beda gak iso. Makanya peran ini, tanggung jawab ini harus benar-benar kita syukuri dengan maksimal. Dalam rangka atau dengan niat khidmah ning ngene bahwa masya. Dengan niatan itu. Ini semua kita niati khidmah bahwa masya. Insya Allah kalau kemudian niat kita seperti itu. Ngapunten nggih. Misalnya Umi arep ngembangin pondok. Mulai noto boto pertama, ngencepne boto pertama, ngencepne watu pertama. Dengan istilah cara saiki peletaan batu pertama. Ground breaking. Ayo langsung. Ya Allah, niat kula sami kali niati Mbah Jazuli lan niki namung minangka kula niati khidmah dhateng Simbah Kyai Jazuli lan para masyayikh. Mau dek. Wis aja dodo ngamu malah bingung pangeran kula ben Mbah Yaya sing donga Lho iya tenan. Wis ngono. Wis iku lek gak ngono malah medeni ta. Insyaallah lek ngono insyaallah om iso istiqomah, insyaallah pondokmu iso. Lan kula nderek ndongakne mugi-mugi panjenengan sedaya estu-estu panjenengan sedaya dipun paringi manah sing tata manah sing sae lan mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi gampil. Mergo ya diapa-apano gampang iku ya nyebabi padha. Sampeyan aku ya paham ya maksudmu. Maksudmu gampang itu kan lek sampean kan urusan gampang mestine kan urusannya duit lah. Sampeyan iku cara fit dunia hasanah maksudmu hasanah apa? Pancen melas, pancen melas tenan. Duit. Ya gak. Muga-muga rezeki sampeyan kuwi mbuh piye bentuke, pira bentuke, muga-muga dadi rezeki sing benar-benar halal, rezeki sing barokah. Mergo masya akeh nek ora barokah iku ya rada gawat. Tapi titik nek barokah insyaallah paringi padang. Kula yakin temeriki jenengan mesti menangi nek wong biasa banget secara ekonomi, sangat standar atau bahkan di bawah standar secara ekonomi, tapi dilalah barokah. Dibuktikan dengan tentreme keluarga. Anak-anaknya dilalah api, anak-anaknya pinter-pinter, anak-anaknya udah dadi bocah sing api-api, dadi bocah sing nyeneng. Enten mboten semua dengan itu. Kata. Berapa banyak dulu orang tua kita yang sebetulnya pekerjaannya hanya gitu-gitu saja, tapi anak-anaknya ono sing dadi dokter, ono sing dadi dadi tokoh-tokoh kabeh. Bahasan anaknya dadi tokoh, nyetak anak sitok gak dadi. Enak gak semodel ngono. Wakeh. Coba lihat bapak-bapak dulu. Bapak-bapak dulu itu mek duwe tanah seprapat, duwe lemah seprapat, anaknya 7. Biyen kan masih dereng patek anak kabeh ya, Pak. Wah, anak akeh-akeh. Dadi wong kabeh. Nah, kembali ke uang ta itu. Dadi uang kabeh lho. Jenengan menangi mboten tiang-tiang model ngoten niku. Tapi mbasan anake sing ketoke luar biasa sekolah wis dadi top-top. Ternyata hanya mencetak satu anak yang luar biasa saja sampai detik ini belum kita lihat hasilnya. Dan niku Pak. Niku maksud kula rezeki sing barokah. Muga-muga rezeki panjenengan kabeh dadi rezeki sing barokah. Wonten keluargane tumakninah sakinah. Nek cara wong saiki istilahnya anu Pak. Apa kuwi samawa. Wong-wong ya kempluk. Donga kok disingkat. Iku lek jawabe pangeran disingkat piye? Wong donga kok disingkat samawa. Apa kuwi? Sakinah, mawaddah dan warahmah. Ngono lho Pak paham ya? Saking wong lali, nek warahmah iku atof. Wah, kambek dan iku maknane padha, cuma gabung. Padha ambek aku celuk wong. Pak Gus. Ana sing Gus Pak. Iku dilungkas celuk Gus Opak iku. Lho.
Wes aja digabung-gabung. Lan ya aja ndonga kok pon singkat. Ya apa mau padha-padha singkat ya paling penak ya Allah kados winginane ya Allah. Kan gak mungkin pangeran lali, eh? Daripada mau singkat, ndonga ae sing super lengkap sak dawa-dawane. Lah sesuke ndonga maneh persis wingi ya Allah. Lah piye? Pun pokoke persis wingi. Ngono malah penak. Allah yarham Ki Maksum Lirboyo. Nalika ndongani teng Pondok Ploso wonten manten kakak kula. Sing ndonga kan kuwatah kiai-kiai. Kiai-kiai satu persatu ndonga, Pak. Kuwatah. Bahasan rada akhir jatahi Kiai Maksum. Kiai Maksum niku sing gondrong niku lho, Pak, sing Gus Maksum, Gus Maksum. Gus Maksum. Dongane kan mek Allahumma kadzalik. Ya Allah kados niku wae. Kan ngono ta? Anggit mah aku ngomong ini gak enak sanate. Enek ngarang ono sanate. Anggit mah aku ngarang, aku kiai yo manggep ngarang ngawur ae. Sembrono awakmu. Enek sanate. Pun kados niku wae. Artinya daripada awakmu malas dan mengesankan malas dengan mau singkat, itu gak sopan. Padha to. Padha. Kayak bocah-bocah saiki kan ngono. Bocah-bocah saiki nulis Rasulullah Muhammad SAW. Anak-anak tidak ngerti. Ketika tangannya menuliskan Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kertas ini akan terus membaca sholawat atas nama dia sampai hancur. Malah mau singkat. Dan SAW gak ono neng gene kamu si malaikat. Masalah ya. Jadi anggapannya malaikat ki opo iki? Takok malaikat liyane lho ya, wong awakmu sing senior gak ero apa meneh aku iki ngono. Mesti ngono paham aku ya. Dadi aja sembrono kowe. Lho, nggih ngoten Pak ya. Lho, penting nulis itu sallallahu betapa luar biasanya ketika tangan kita menuliskan kata Allah. Betapa luar biasanya ketika tangan kita menuliskan kata Sayyidina Muhammad. Iki kabeh ono ganjarane, aja malah SAW. Donga, wis penak aku mau lho, pun kados wingi ya Allah, pun kados wingi saestu pun persis boten enten sing bleset pun niku pun ngono terus Al-Fatihah. Mau kae Al-Fatihah itu 5 qiraatlah. Fatihah itu memang joko untuk segala macam urusan. Fatihah. Wis syukur-syukur mau awiti kambek maca selawat. Mergo selawat kuwi ora mungkin ditolak mbek pangeran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus mau dongo kados winginane niku ya Allah pun persis niku pun kados biasane ya Allah jangan pun hafal niku pun enten teng catetane malaikat mun ati kula waca pun Allahumma shollallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin Al-Fatihah. Wis mandi. Mandi nyapa? Bayi Idin tidak Fatihah iki. Kan padha ae. Kula ndonga kados dongane guru-guru kula. Kan padha. Nyapa dibaleni neh. Engko malah kleru nek awake dhewe ndonga. Lah kan penak lho. Kula ndonga kados dongane guru-guru kula. Napa mawon sing disuwun guru-guru kula nyuwun nggih ya Allah. Pangeran kan gak mungkin lali. Oke, iku cocok nambek kae, cocok. Ngono iku kudune sampean jawab mobil tuh. Tapi tenan pancen iya, memang ngono, pancen ngono. Wis gawe gampang gawe. Walhasil muga-muga awake kabeh paringi slamet. Nang donya slamet, engko tekan akhirat ya diparingi slamet. Kan kula ngene dungane Bapak Bupati mugi-mugi wilayah panjenengan cepeng niki mugi-mugi estu-estu tambah toto, tambah sae, tambah makmur, rakyatnya tambah sejahtera, lan panjenengan piyambak mugi-mugi tansah dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan estu-estu husnul khotimah. Nggih tenan kuwi. Kowe iki aja nganggep husnul khotimah urusane mati. Awakmu ya aja mendo-mendo. Husnul khotimah gak mati tok. Semua proses kita itu butuh husnul khotimah, ngaji husnul khotimah. Omah-omah husnul khotimah, nyambut gawe ya husnul khotimah. Selalu happy ending dan itu selalu permintaan kita di semua momentumnya. Omongane kayak pejabat ngene. Pejabat ngene kayak anci-anci digoreng. Nggih mboten, Pak? Tenan pejabat ngene kayak anci-anci digoreng. Rodok ngantuk titik salah transfer ternyata ning rekening dhewe masalah mboten, Pak. Lho saya itu Pak ngapunten iki, Pak. Lho iso masalah tenan lho, kiamat tenan lho. Kiamat tenan. Kiamat tenan. Bisa paling penak is mancak dadi kiai ngene. Heeh. Ya Allah, pokoke muga-muga selamat kabeh lah. Selamat kabeh. Pokoknya ya kuwi utamane anak-anak ya itu sing kudu selamat. Di situasi dunia sudah kayak seperti ini. Di situasi kecepatan
informasi yang diterima oleh anak-anak kita jauh lebih cepat, jauh lebih intens daripada pengajaran yang mungkin kita berikan kepada anak-anak kita. Daripada uswah yang mungkin bisa kita contohkan terhadap anak-anak kita. Mereka jauh lebih cepat melihat dunia ini bahkan daripada kita kadang-kadang. Lho saestu niku, makanya muga-muga dijogo oleh Allah Ta'ala. Dimanapun mereka berada, sedang menjadi apapun mereka semua. Tidak ada yang buruk, pokoknya selama tidak melanggar syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pun jenengan ojo khawatir, anak kula kok mboten dadi santri ya, mboten mesti. Belum tentu. Itu adalah sebuah kemaslahatan. Tapi bahwa nyantri dalam arti ngaji belajar niku menjadi penting. Tapi bahwa apakah kemudian semuanya berkesempatan mondok tenan, itu tidak semua punya kesempatan itu. Tapi ojo sampai putra-putra panjenengan orang ngerti ngaji, orang ngerti coro utawa tata carane ibadah ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pun lah kula namung saged matur ngoten niku. Pokoke aku marem Mbak Umi, aku marem muga-muga penyuwunmu dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula nyuwun ageng pangapunten dhateng sedaya ingkang berkenan rawuh kanten kula radi kedalon. Memang pancen kula boten kinten nek wonogiri niku tebih kanten kula kinten wonogiri niku ya mek kula omah ngono to. Nggih. Ya kula boten kinten saestu kula nyuwun ageng pangapunten. Mugi-mugi awake dhewe kabeh dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala paringi slamet dhahiran wa batinan. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.